Raden Prabakusuma minangka panyunipun ingkang putra Laraswati dadosaken Gorking gara-gara bumi konjengan lokang langit samudra kocak sumamburan yayah kinubur banyune oyang kang gunung Labung kang mawatu geni katemu bayu bojo ngakoso cuma len suarane gelap sosro kekayun gengrebah kaya den babati berbawaning goro-goro saya batas supaya goro-goro akeh bumi gunjang samudra kocak mliyang mari kumocahing samudra kastarate burodra sanggon-gon pasang atur panopan looking bumi prakara kusahing pakarangan pategalan kene para widodara apsara-apsari padha ngusi nyambut dipati Lono gawe petuk kanu belum padha longgane ana rompo aire
kakang rayu jalani waningku yen kowe aku kasusu Lumaksaku sing mendem kono kok sing ngowah aku. Suluk blero iki lah. Sing jenenge wong paine ngendi-endi pancen nek madhep ngetan ki abot. Ya ora dadi apa. Monggo. Nyanyangane. Monggo kali jungkir ate ngundang kekerasan lumayan besake senyati wong nek kulino sembrono luwe-luwe ngasta kendaraan roda kalih roda sekawan kuwi sing jenenge cilaka. Leno sak detik kuwi taruhe nyawa tak kandhani. Mula nuwun sewu kanggo masyarakat ing mriki niku ing ngasta kendaraan roda kalih roda sekawan iku sing ati-ati. Ana tetembungane wong tuwa kesandhinge ngrata bebendu sing tawang. Awake dhewe sing ati-ati kono sing cenanakan. Maka dakala kuwi nek ing ratan ana tembung saiki klithik ning melah iki. Anggere ana klithik bocah isih bocah gawane arep cuwecak panunggalane. Nek arep iki nek sing gampang kae golek sawah. Ora kok ugal-ugalan. Iki monggo Ojo padha letno eling kakae nyopo saking mantepku saking mumpengku awakku goblok kencana iki ndalu mengilang lah sesuk meneh iki aja dipeng-pengke ya ning menungso iki lah wis sandangane to ing sing jenenge luput luputan kleru lali sak panunggalane lah iya besok genepi 3 botol ora omah nek padha iki nang ndi to ana ing Rendeng Kulon aran kene iki sing jenenge muni wayangan yo jaran Rendeng ning yo ora apa-apa najan ora wayangan yo nyampur sari ndambutan wis bola-bali kuwi yo klebu budaya ki rame wayang ana ketoprak kuwi budaya jalan budaya ayo wong dolan karo bojone wong ya budaya kowe iki mbok ngono kuwi Ren apa kok melu iki monggo
ditunggoni adikmu lanang sing tak tresnani. Sapa? Adikku Jalu. Wingi ning kecamatan iki nusul aku. Ngopo? Ngendangi. Bareng kula sing ngendang edan wayangku melu rusak. Nek ngendangi kok nek merangke melu ikut bodhel dhewe-dhewe. Wingi ning kertas gleleng esuk ngendangi Pak Ditoyo. Aku ndelok iki ora kok delok wayange delok ning ngendang. Gue lah ya mungkin yang gila-gila muni krungu ora bedak-bedake kok, Tru. Ya seniman susul pokoknya. Kencil kuwi disusul kok. Lah kalau wong domino ning cakuk kuwi disusul. Saking tresnane karo budaya. Makane omare kencil. Wong modar omar. Nah, kendangan iki saiki ngene lho. Jeneng aku anggere cilikane iki sok nyilih wayang kono. Ya durung iso ajar mayang ngono. Ya aku wis iso mayang. Ya. Burung saiki kok dian kendangane karo bapakne kok jan apik karo anake. Nek biyen iki wis do janji iku nek bapakne mayang sing kendangi ya kuwi Jalu. Nek Jalu mayang sing kendangi bapakne nek bapakne ora payu. Oh, wis ra iso kendangi kowe ta? Yai siji kuwi wonge ya gemi lho rek. Katane wis iso lentas. Kuwi ana sinden anyar. Sing dijaluki Sherlock-e kuwi. Paten kowe ayo-ayo aku ya kepengin ya. Jebul ya aku tau delok ning nyambut gawe metro kok lha ya apik tenan kok ya. Ning dine bali suka. Aku nusul ning gane waktu kuwi Covid nek delok ning ngaling-aling kaca kae. Ditutup gedung iki, Tru. Lah iya. Ya ora apa-apa lek saiki wis bebas mayang. Nyatane ya awake iki. Wah, nek kene persatuan lho. Kono iki yoga, kono iki kompak persatuane. Ning ana persatuane ana wong nanggap ya cilaka ya. Iya ya jane. Ning iki bengi iki aku rada lodho kok rek. Piye teng ngerti. Ngobati bawa sedidik nek sing jenenge ngabdi karo masyarakat iki pancen angel. Nuruti masyarakat. Dadi positife piye? Positife iki kula iki mboten kok dalang terpilih iki ora nek dalang sesuai budget. Oh ngono. Arep iki njaluk gamelan 8 tak turuti. Gamelan 3 wae tau rek. Ning kendang tembung go. Ngono kuwi sing delok akeh bareng tengah wong kaya wong gune-gune kae. Tunggak. Ya nunggak terus. Ya. Ya ngatrake Dewi Panun ya terus. Oh iki nek gawe Bapak Surya kok padha elok. Muga sak kumpule awake dhewe. Kejaba saka kuwi sing kabar dalem pokoke tinakno rejekine Gusti. Iya. Kembang iki pokoke nganggo Yai Kakung ya kena, Yai Sinden ya kena. Nah jeneng apa? Aku nek ora padu lah seneng. Nah, njaluk padu. Ya sing padu Kang Paeran kok Kang Tugi. Oh, bareng. Ya. Nanti
iso nggo pati barang. Oh, ya kira-kira pati ora. Kaya anggere gambar iki separo didol ngono. Padune ora rampung-rampung. Wah, iki mau panatap. Kowe kok ngerti kowe kok ngerti wae dhewe ana. Nek garingan tenan ora karuan iki. Yo sing patu ganti omah. Ya iki ora kabeh butira disengeni. Sing ape kok sing ngari dhewe iso ape beda. Wah, kuwi kadang kala ya nek ora ketemu ki ngangen iki. Nek ketemu nyebahi iki jane manutan lho iki. Gampane iki ning mbak kowe sesuk nylencem ya. Nggih tekan tak paksa kon mbak. Terus menunggu gede-gede. Sesuk arep undah-undahan ngono. Apa? Ngedram. Kuwi. Iso kono latihan ning Baros kok. Sing mimpin Wahyu. Jarange kae. Oh iya tuh aku kelingan. Piye? Wah cilaka sesuk Agustus kuwi. Piye? Kon wayang ning Baros mongko Wiyagokono sing ngendangi Wahyu. Oh, Wahyu ngendi dalange Abiranduk ngono kae. Wah, kowe kepiye carane cek terbuka kanggo tiba? Ampun. Saya kendangi kowe wae Mas sesuk Mas. Lah sing ngendangi, oh nek aku sing ngendangi Agus. Ora ngerti kok. Ya pun aku ki saiki tak emoni lele kolamku. Ayo. Bingung banyune bucek. Ayo. Yo pengen nguras sing takon nguras Agus kok. Lek nek 2 tahun. Wah, nang kowe iki gawe wisuna rek. Gue lah saploke pindah penduduk ke kepiye wah ilir dodolan. Oh, ngediri udut wah malah ngetokke apa-apa. Maghrib bar mayang engko ngono nyoh dibuyu kembul bujono. Lah sing gampang ora kapusan. Oh, aku sepi kok kae ora dolan datang ya. Kene mang ana iku kok buka kok jagus. Tekan kono jangan terong. Wah lah. Oh ya kamu kan. Lah iki sok nyelane karo kanca. Lah yo iki foto iku dembet kirimke saiki. Iya. Sing foto ya buka. Wah, iya. Ya iki mawon tak. Ayo. Dicoba meneh. Ya, apa? Mau wis panatak wis boleh kelas-kelas wae. Ora sing modern wis ora dadi gara-gara iki lah asepe mitupo. Mitupo. Asepe kemuduk. Kowe ra ngerti. Kowe iki susah sing legan ngono. Sesuk tak warai lho nek kowe arep mantenan ayo. Kuwi nggawa degan. Degan iki tegese nek sing lanang atuk sing wedok klegan. Kuwi sajine kuwi. Nek nek sing gambang kuwi beda sajine. Kae ora degan kae. Wingi tak kaya rumah bayang entek. Nggih. Nembang apa to? Wis saiki nembang anu wae. Apa kuwi jenenge sing lho? Sambang dalu. Sambang dalu apa to, Le? Ora macam-macam. Sambang dalu kuwi piye? Lah nek kaya iso. Lah aku iso sambang dalu patet songo. Wes. Rolas patete. Eh? Wah, lah kok ndak kono-kono kowe iki jane yoga ngirimi wayang apa?
unguan dipura nek dioba ngono cecek ngene iki yoga iki sing apik. Kula sore nganggo yoga iki bae. Pokoke ngladeni yoga 10 terus. Ayo wis ngene iki ora apa-apa. Tengah subuh ora kanggo. Wes. Sopor ketetek ke bekakas. Sabar dalu patut songo. Iya. Nek no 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 no. Iki gede. Apa kok ngelamun meneng bae? Aku gomen. Kowe iki ra ngopo-ngopo. Kok Lokal wae. apa kok? Pemilih lokal lho, Bro. Ora ngompol. Ngompol. Wis aku arep mau wis kowe panata. Iya. Pam, bareng mau wis sabang dalu kaya. Kowe walak kakek. Iya. Kulo kabeh iki manambe. Kok anggere sing nyelani rada kumpling ora oleh. Iya, aku ki jane gedhe rada kumpling terus. Ha piye wae. Kowe itu bil ngono karo sing tak. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi. Nek kenas. Badhe tindak pasar. Tinggalin kita wae ra numpak taksi sopire mati. Ora. Yo. Apa? Yo wadah ke. Kok gede?
langsung mati terus. Waduh. Sing iso nambani adate kowe. Masa golek gawean iki. Geleng gom. Sonte. Wah. Madang. Mbah. Kumpul di kancane. Dicak. Kumpul di kancane. Iki mau walang kekek ya. Nenonan ya. Gambir suluh jodone injek bangku kedu enak rasane arep nguyu ora kuat ngampet tinggal metu sapa dalane bulan ora kena dalang penguyuh ora kena. Nyunggi beki isine gudeg nyangkeng wedang karo gawa telo lagi iki yo mas ngrasake judeg ana dalang manut piyoko. Setan raduyan demel randulit pancen gendruwo sing kakegeni pangan sing penting gedeng sinten siji loro sanggup peni prek. Oh, ini bangun water, yang penting rak payu. Jadi malah gue. Apa gue ganti nih? Ya, jangan kepiye. Aku lagi so. Apa-apa ini buat babakan aku mau. Apa-apa gue buat babakan gamelan aku panganan gue gamelan. Kendali gantung. Pedot tampane dikalake jengkel sing duwe ati bingung apa tambane ayo ngidul durungan ati bingung ayo ngidul piye Ayo ngidul jalur kancane. wah kepiye kuwi mulane iki nganggo cara terus bisa ditata. Sing penting ora konangan nang kidul. Sesuk TPA tak tutup. Kancane mulai ngawur kok ngidul. Ngagone blas kowe. Wah, tak rewani. Gedenakan wis blambange wong-wong kowe. Wengane 16 awas 10 tanduki blambang to. Aku kan nyaringi biyen dhek cilik ya tenan. Wing gara-gara tanduran tebu wis tobat aku. Tanduran tebu kan diuntuk-untuk. Ha iya, kae dipusile lewat kono kudune kapit. Mergo kuwi wong wis ora ana, angger mongko sak dunge tanduran tebu lak diuntuk-untuk. Lah tekan kono ki kapit mbah tak langkahi. Iki nek ngrasake iki awak dhewe engko nek bejikan suwe-suwe ora rayu. Aku wingi wis diceritani karo bapak. Critane piye? Bapake kok 3 dina 3 bengi iki ora metu. Ora ngerti to. Aku ya percaya. Jebul tak ijeni kamar. Iki dheweke reneng-reneng nyanyi karaoke. Bapak kuwi, wah. Sing ditanyake awak ya. Karang saiki tuku radio gedhe mongko wis ana wonten speaker kae nggih kanggo mic gandul. Lah.
Numbang karo aku lho bapak kok bunga iki sajake ana apa kok beda karo adat saben aku ya ngono. Kene nembang apa tuh? Cinta satu malam. Ya ora nyeneneh nyolowati to. Patute bapak ki jane pengen bareng-bareng nembang gamelan ya. Yo. Nah, sapa sing wani juga iki. Aku rawane karo yaine juga. Anggere juga kae ngono dadak nganggo rokok ae. Buka mah. Ayo tak bukae. Oh. Ah. Boleh. Tangi kowe dadi tunggu karo kanca-kanca piyoko. Arep ana jam. Oh, sapa sing arep ngejok aku? Nek umri ana job yo ngerti gino. Pak, iki ngene, Pak. Iki kira anak-anak kangen gugujekan, iya. Kowe kok belan-belan ra ono ngomong. Ngomong slendro pelok. Pelok dum. Pelok barang. Pelok barang. Barang. Barang Umar. Ora ngono, bapak ki lak jare do omah. Aku lak jare. Ora sah uler kampung ndak tengkuken. Rasa. Iki wong tuwa sing nyemek-nyemek bae, tak tutut manggung apik lho. Oh dibawani yo. Didol payu 15. Tutut manggung dijengglengke. Sore tuh tak tuh. Wah, jenenge tenan lho.
Kendangane temonjo guntek-guntek. Yes. Dibadutke mengko ben iso digoke kok. Kowe iki krungu ora? Mulai sisi kelengane entek wis suluk mau to kowe iki. Wah, kowe nak kadung to jare kono ngidul kowe ngalor ku jenenge seliringan. Iki pancen anggota pinter. Anggota Jolowati. Kok anggere suwe ra tau wae payu mak tedi ya gamelan papat. Tanpa garung, tanpa sledeng, tanpa bab, tanpa gamblang. Wis ngilangi rasa. Barang metu komplek lu metu tek jedul ora kaya. Sei. Duren drop. Wah, sesuk iki aku disuruh aku. Iki ngene mar. Aku disuruh ning kono sarate apa dijelas. Anu wong mesti kandang sik. Arit. Wah, sira. Aku dolane ngono kok lah jebulke bocah gumi aku dolane ngono iki boleh pacetane roti bodo isih. Wafer isih. Semut. Pakai tuh kerupuk semut. Aku kok duwe to waduh le marepe. Nyaput iki bedene lho lali Mas. Lah mulo wong bae. Ning ya wong seni kae wong kandhange sapi ya apik di apa dibudi ditenang dijenenge ana jenenge kandhange Losmen. Saya kamare los lewat damen. Aku anggere tangkilan ngejana senenge rumput. Wah. Sekarang kemarin mau rumput kok ya. Kandange jelek. Sak omah iki montore enem kok karo golek tanggane kok ya. Ora maju iki ra kandange jelek. Lah kae jenenge Umar bin Khattab. Ayo gesek bong.
dolan kaya apa. Apa ini kae? Sesuk kok kalikong ya, Le. Doro tak jarasno mau melu wae. Doro Agus. Sesuk karo tanggapan, kowe sing tukang suluk aku tak sing mayang. Oh ya, iki manuk Doronaga. Iya, Mas. Iki kok sedo. Mergo kae ndek kebutuhan dhewe. Anggere jam semene mambu bubur wis do komeng. Kok calone balane ndok separo mau. Doro ketari nang jowo. Rungokno ya, Ken. Doro iki sing ditentuke Doro Prabu Kusuma lho. Kuwi duwe pusaka jenenge Jemparing Kyai Umar. Apa? Kyai Jolodite. Jolodite. Nek kalau dite kan anggone Ndara Kanon iki Jolodite. Lah kan Kris apa Pak sing ning omah tok jenenge kae Kris Kyai Tukso. Nek nganti Ndara Prabu Kusuma duka pusakane landhepe pitung penyukur.
Semari Koden Prayitno Samuriris Eko Bali Tityoni Gondayani Trisurnya Purnama Sasi Gilar-gilar semet di tengahing ladang milang ono lintang dino sekti Doro kula Prabu Kusuma sasapunipun dangu anggenipun bangun kentheki wonten Astik Blasara wonten menapa gegambaran panjenengan Den kok namung mendhelke mawon kula aturi matur ngendika Den kula wasmelang Siwa Semar nggih wonten apa Den kejaba saka kuwi malah aku ngaturake marang Siwa nggonmu ngetutake lakuku aku moksa ketrima kalenggan iki pancen aku duwe gegayuhan kang sejati gegayuhan menapa Den menawi kula saged bantu awak kula niku ngomong sinten-sinten sing jenenge Pandhawa niku indil-indil nganti jambul wanan kula sing ngomong sing gantang bareng gunang kula sing ngomong ya ngomong aku lho sing jabukane bengung rembulan sing ora warak sing dimungkae tetep demung wae ya Gengwanto Den niki jatosipun Nyolowati Ngandhepati niku Ndara Prabu Kusuma wonten napa aja dadi musiwa Semar lamun aku bakal ngawau Sudarma sing uga jiwa ragaku yen to Siwa Semar kuwi ngerti lamun sapa pituduh marang wong tuaku sejatine kula pun ngertos kae batos dengan sungkem marang tiyang sepuh niku pun sae sampun ngantos menika dipun tinggalaken awit menika mukir jiwa raga nggih kula ngertos satyanipun bagus lencir kuning
Sok-sok nek sore ngupit gasel pipitan. Tekan seragan kono. Ya niku tiyang sepuh panjenengan Gus. Iki kula tak siap-siap nata kendang rit. Wis dadi paurung pun Siapke nek mulangi wayang. ganti yoga meneh. Ayo yoga sesuk pokoke kudu iso kabeh gamelan pindah-pindah. Ning sing baru ngajeng wae Bapak. Ndak saya ora apa-apa. Nggih, remekaken kados pundi? Menapa kedah sak menika kula kedah dereke Ndara Prabu Kusuma badhe kupadi tiyang sepuh. Iya Siwa Semaraku bilang aswanda mangkat direki tak kekilangan aku kudu didereke para kawan mangke petuk gareng Bagong kula bukae monggo kula dherekaken